ya ini. Iya. Lah kok ngono? Lah kok ngono piye kowe iki? Mas aku ki mung takon lho, itu anaknya kok dijak sini. Bukan. Adiknya manten. Wah putrane Butini juga sama Pak Didi. Lek anake Niken mesti lemu, Pak. Paling ora ya paling ora ndase gedhi ngono ya. Tapi ngaturke selamat buat mempelai berdua, semoga berbahagia selalu selamat. Kangen iki. Tutuk nane. Piye to? Tutuk nane. Oh, iki bener ngono lho. Tutuk nane. Mosok arep nyanyi korban ndas. Kompres bareng. Sa. Oh, kok pegel ngono lho karo aku iki. Oke. Sanjai angrake tata sesaji kanggo sana den lira asung papuja ama minta nugraha saking Hyang Widi aginabulna den lira asung pradonga awinatuwa perkabasukiyana kang bajek titik kang ala bakal kantara sesati rahayu cakra budaya tetap jaya. Oke, iki jenenge spot ala mbuh kuwi kon dilek nemu cacah iki. Selamat malam, Nduk. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Pripun kabare sampean? Alhamdulillah pangesune kula sae. Seger waras, Alhamdulillah. sehat walafiat. Alhamdulillah. Menika sowan ngendi mboten bingung, Nduk, niken? Mboten. Nang ngendi? Ponorogo. Ponorogo piye to kaya kene kuwi Madiun. Ayo Blitar to kaya Blitar. Waduh, sampean kok nyelot gedhi ngene sekolah mboten sundul ning sekolah ta. Nggih mboten. Tak tamat ki rumah saku ora tau. Cita-cita kula kan dadi Mbak Kris. Dalem? Cita-cita kula dadi Mbak Kris. Oh, Kris nyanyi ku ta? Nggih. Waduh, lha Kris nyanyi wah. Kris nyanyi tenan kok setahun kas numpak becak nu medun kok becak wis angel, becake katut. Dadi sange bangkeane iki nggo gowedhe to. Dadi katut sak sing medal ku, malah dhuwur. Lah justru malah dadi Mbak Kris niku Napa? sae lho, Om. Sae pripun? Saged dibentuk. Lho kok dibentuk piye? Niku umpami olahraga seminggu niku pun dadi ya, Pak. Pun dadi napa niku? Dadi gentong. Ya aja Nggih gentong to. dadi gitar Spanyol. Oh, Soale ngono. postur kados Mbak Kris niki lek umpami diolah, Heeh, diolah, kados masakan. Sae. dimasak. Sae niku kados gitar Spanyol ngeten lho. Anu to, Membodi. menggik mentol ngono ta. Nggih. Basane menggik mentol kuwi. Gimana membodi, body. Karena ini sudah paulen. Cek tombol Umpamane sego itu paulen. pulen ki carane empuk, Ya. ginjur-ginjur ngono. Nggih. Iki to body ki apa to body ki? Body. Kowe ngelokne Krisni body ki ombo gedhi. Ngawur. Mas aku kok ya. Nah tapi ngene iki malah nuduhne nek garwane kuwi kena diarani leh ngopeni tenanan. Nggih. Omah-omah kok bojone lemu, ha kuwi sing lanang genah tanggung jawab penuh dengan kasih sayang dan memberi nafkah dengan sepenuhnya. Ngono lho. Pokok wong omah-omah sing wedok kok lemu. Nggih. Dadi ketok, iki nek sing sajake kuru-kuru ngene ya mesti ora kompen. Berarti jenengan mboten tanggung jawab, mboten perhatian. Lah buktine Ha napa? Mbak Putri nggih kurus. Endi kuru? Lah niki. Ha, lha kuwi. Lek kalih Mbak Kris lemu pundi? Ayo nek dibanding kae panjenengan kae rabine wis luwih dhisik. Dadi lemu. Lah iki lho, iki rencana ya luwih tak gedhekne luwih saka Krisnia. Lah iki wis senam kok. Iki dhek iki senam lho, bendina iki senam. Ora lho, kowe senam kok nyelot gedhi aku ya ngono. Mas pancen gedhekne barang-barang kok butuhe. Iya. Ya benar, kalau senam itu kita itu kalau tekniknya benar itu bokongnya bisa besar. Apa? Iya, bokong. Bahasamu Indonesia iki piye to? Bokongnya bisa besar iki. Bokong iki bahasa Jawa lho, Nduk. Kaya ngono Mas aku. Lah kalau pantat tidak sopan.
Carane bokong iki bahasa Indonesia nek sajake pantat ora sopan ya bakang lah, bakang. Karena O dadi A, moto dadi Mata. Iya. Iya dadi Iya. iya, bokong. Bakang. Nah, kuwi lho bener. Iya. Wis manut aku wis keblasuk mbok. Iya, nanti kalau kan senam terus itu kan bisa membentuk postur itu bakangnya jadi semok, terus sasannya juga semakin Iya, semok. bakang sama jadi semak sama galanya saya geda. Apa itu gala? Gulune saya gede. Mas aku kamu. Mas aku. Sasa itu apa? Yang buat masak itu loh. Ya Allah, kula nduk, wah Krisni ora tau uruh sasa dhek. Iya. Masak iki mek ngangge kambil lek luru ning buritan kok dhek iki. Ora anu. Mas aku dosa kok ya. Ya, niki teng pundi, Om? Menika wonten Mlingi. Sumber Arum. Tasik Mlingi niki. Iya napa mengkon mlingi no. Tapi kok dingin ini apakah daerah pegunungan? Tapi tadi saya tidak melewati pegunungan, blas sama sekali tidak. Tidak menek-menek gitu tidak? Tidak. Tidak ketang nanjak ukur-ukur tidak ya? Tidak. Waduh. Sama sekali. Lek Blas. kamu paham ya, waktu dienggok-enggokan kuwi mau. Lah, masalahnya tadi tuh enggak ada enggok-enggokannya. Oh, Tadi lurus. tuh iya ngececer itu. Oh, jalannya ngececer. Iya. Ayo kudune golek jalan sing ajake liuk-liuk ngono lho. Menggak-menggok ngono lho. Terus tadi sampai di sini tadi aku mudun dari mobil itu udah Iya. aduh asrep sekali aku gitu. Asrep iki bahasa Indonesia kok anu to? Bahasa Indonesia kok campur aduk to? Namanya juga Gen Z itu milenial. Ini yang punya gawe ini Pak Guru. Kok yang Bu punya Guru. gawe toh? Loh, iya yang punya lah apa ya yang punya gawe. Sing yang punya hajat ini Pak Iya. Guru Iya, iya. sama Ibu Guru. Iya. Not ini apa namanya? Kuwi cakepan anu ya. Kuwi cakepan lagu. Beliau seorang pendidik. Tadi bahasa Indonesia kita harus benar Cahayu, jangan awar-awaran. Iya, nanti setetek-setetek saya bisa. Kok setetek-setetek engko Caca do njaluk kaya sedikit demi sedikit ngono lho. Iya. Iya, sedikit-sedikit saya nanti bisa. Kalau Nah. sudah terkulina nanti juga bisa. Iya, memang betal. Mas aku. Pundi niku Pak Guru kali Bu Guru. Pak Didik Suryanto menika Bapak wakil kepala sekolah wonten SMK Ndoko. Oh, Nggih, kepala sekolah. Bu Tinik menika juga seorang guru Bu wonten Tinik niku sing Kota pundi? Blitar. Sing aku dalem. Nggih, maksudnya sing pundi? Oh, nggih. Nah itu Bu Tinik. Nggih, Bu Tinik kali Bapak sinten mau? Pak Didik. Oh, Pak Didik. Oh, nggih sing gondrong. Nggih lho aku gumun Pak Guru kok gondrong to Pak Didik iki. Nggih. Aku cara dadi gurune ya kaya Pak Didik, rambutku tak dawakne. Tirase rambut pasangan kok niku. Ya ora to kok ya. Ora kok ya. Mengke nek minggah dijambak mawon. Aja, ora pareng. Paling ora ya niku asli no mboten Pak. Mesti asli meniku asli. Rekmanipun Asli, nggih. panjang. Beda karo dawane rambuté anu, Butini, rambuté Pak Pre. Pak Pre. Rambut Pak Pre biyen kan tau dawa to. Nggih. Tau dawa kayak tibae catokan. Jadi dicatok karo sepet manika semono. Masa nggih catokan. Cowok lho. Lah ya dicatok ben ketok dawa. Oh. Catok berarti- iki ora kok catok kolor kuwi dudu lho Nduk kuwi aja. Lah niku lek katok. Katok niku. Semalam mau genah. Masa Pak Pre niku nggih nate dicatok. Nate. Berarti harus Dicatok harus, toh? harus perlu Dicatok. dicurigai. Ya, dhek nesu dicatok. Lah, Akhire kenapa? suwi catoke dadi catak. Ngono. Dhek bingung turtu awar-awar tinggi tembel ngono. Hah? Bingung dhek bingung. Cataki apa? Catake cilik sing anu sing ibot duwe akeh mbiyen. Sing ibot ki duwe akeh catak niku. Ndi catake? Saiki wis dintekne karo dhek wis disisiki ya. Hmm. Tapi dalu menika buat mempelai berdua Cahayu. Mempelainya yang mana? Om? Ada asmane sapa ya iki dicatet aku ki lah. Iki lho. Oh. Iki lho Nduk tak dudohi. Iki lho, sapa jenenge Mas iki. Mas Muhammad Iqbal dan juga Mbak Febriani Valentina. Nah, kudu diucapne selamat buat mempelai berdua. Ya, Soko semoga Niken Salindri. semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, semoga langgeng, semoga dengan
dengan adanya keluarga baru semakin berbahagia, dihindarkan dari bencana-bencana, dihindarkan dari virus-virus, dan semoga cepat diberi momongan. Nah, aku lho sing penting. Ya. Duwe momongan. Iya, itu. Momongan ki apa to, Nduk? Momongan itu anak. Oh, anak. Iya, Tuhan menitipkan anugerah. Oh gitu. Iya. Waduh, jan kaya anu dhek kaya cara ustazah. Tuhan menitipkan anugerah. Ngoten. Itu Mas Iqbal yang hitam itu. Tak otak Mas. Dari sini kelihatannya gitu. Nanti sampean wis petuk ta wau? Oh iso yang hitam aja ngono to. Tadi sudah foto sama aku tuh Mas. Sudah. Oh, lebih kecil dari aku itu. Tapi cabai rawit. Dadi cilik ning Sembodo itu sudah lulus dari kuliah ning ndi ya? Solo. Lah aku kira tadi peladen loh Mas. Tak Lah tibanya mantan toh. Lah ndak bilang loh tadi kadung tak suruh pergi zaman ini. Maaf ya. Nanti foto lagi ya Mas ya. Maaf ya Mas ya. Ini kan ndak tahu Mas. Maaf ya. Itu Mbak mantannya udah lulus juga. Ya sudah toh Mas aku. Iya. Oh ini anak nyanyi kan ya ini. Iya. Lah kok ngono? Lah kok ngono piye tau iki? Mas aku ki meng takon lho, itu anaknya kok dijak sini. Bukan. Oh bukan. Saya masih SMA. Oh masih SMA. Kamu siapa? Adanya manten. Wah putrane Bu Tini juga sama Pak Didi. Lek anake iki kan mesti lemu, Pak. Paling ora ya paling ora ndase gedhi ngono ya. Tapi ngaturke selamat buat mempelai berdua, semoga berbahagia selalu selamanya. Buat Pak Didik Suryanto, Bu Tini sekeluarga tansah manggih seger kuwarasan murah sandang pangan rezeki. Mereka keluarga berpendidikan, Nduk. Jadi bapake guru, ibuke guru. Jadi nyapo-nyapo sarwa dengan teori pendidikan. Iya, bener nggih. Tapi nembang ora ketang suwe banget lho aku ora ngrungokke sampean bawa. Nggih. Pangkur biasa ngomong. Lah ya cocok pangkur oleh. Pokok aja pangur itu repot nek pangur. Sama namanya siapa, Dek? Namanya siapa, Dek? Putrane Pak Didi menika. Jembar. Tenanan ta? Lah kok Oke. ciut tapi? Itu nama kok. Namanya siapa? Jembar siapa? Jembar Tata Arya Satya. Luar biasa. Sekarang kelas 4. cita-citanya mau jadi apa? Dadi apa sok? Cah Bapak bagus. ibumu guru loh. Sama aja jadi guru. Lho nyang apa? Loh, nggih, biar semua keluarga itu ada berbeda-beda, Pak. Oh, komplit. Iya, harus komplit. Bineka Sama Tunggal tulisannya Ika. apa? Jadi apa? Pemain bola. Woi. Tak omongi aja dadi pemain bola, totoane nyawa. Sampean ku lek pomone ndek musuh to, sampean pas geblas sing ditendang ora bolane malah ndase sampean piye? Nah, Aja dadi pemain bola, liyane pemain bola. dadi apa? Dadi apa? Tentara. Aja dadi tentara. Tentara sanggane abot. Lek pomo sampean ndek musuh sampean kebedil dels, mati. Lara. Liyane tentara. Apa do? Apa le? Cak bagus, apa? Dadi apa sok? Dalang. Aja dadi dalang, bojone mesti akeh. Aja. Ning lek Om Rudio gak. Ajene kowe ngeneki aku aja. Mboten nih, lan jenengan ana mboten. Kowe ajene ngeneki aku aja dadi dalang ki bojone akeh ngawur heeh le. Liyane dalang. Dalang ki abot. Abot. Sewengi sedina utuh ki mesti kudu dijekeprak, Heeh. kudu suarane kudu mus. Jejeg keprak ki ora oleh kleru jejeg sinden lho, ora oleh. Itu tekniknya belajar itu harus bertahun-tahun. Sulit jadi dalang. Dadi apa? Dadi apa? Kudu dipikir tenanan. Aja terus saiki SD pengen dadi dokter, SMP pengen dadi tentara, SMA dadi polisi. Kok lulus kuliah delalah kerja kantoran aja ngono ya, Le. Dadi apa? Dipikir tenanan kecilik. Kudu mateng. Pikirane kudu mateng. Kowe kok ngawur kowe kok mikir lho songi utuh. Ini dadi apa ya aku? Harus Om. Oh, Cita-cita cita-cita. itu harus dikejar dari sedini mungkin. Oh ngono. Iya. Lah, Kalau ndak gitu nanti gede ndak jadi apa-apa. Sik tok kuwi jenenge sapa?
Jembar to. Jembar. Lah kok nyapa ngejak Dini apa wis rabi urung kenal Dini dheke. Soale Lah kowe mung lho. bojo kudu jenenge Dini. Lah kowe mung kok sedini mungkin iki lho. Lah kok ngejar cita-cita apa ngejar Dini sire? Sedini mungkin itu artinya dari sekarang. Sekarang apa sedini? Dari kecil. Sedini segini ta maksudmu? Ora to. Sedini itu kecil artinya. Oh dari awal. Iya, dari awal. Ku lho mung iki tangane ra mok tol-tol Ayo, iki Dang, dek cepetan. Engko lek kecekluk tak wetak lho engko rumah. Tadi Ayo, apa? Tadi apa tak bagus? Aku selak nyanyi ki. Apa? Bojone sinden? Oh iya. Aja. Dadi bojone sinden. Mumet. Cobaane akeh. Mumet. Sinden iki wedake larang-larang kok. Larang. Cobaane akeh. Ya nek sindene setia, lek ora. Lah. Lah. Ayo. Deng. Apa tukang nyoting? Aja kayak inceng-inceng terus kayak. Lah iya, lah aku pas setia ora, aku ora setia. Ayo. Tadi apa? Wis kesuwen. Ngene, manut Mbak Niken ae ya. Dadi dirungokne tenanan. Ki dicakne sampe iso gede. Pokoke iso lek sampean manut karo sing diomongne Mbak Niken sampean tak wenehi 1 juta. Tenan? Waduh. Tenan ki. Sampean saiki umure pira? 4 kelas 4 SD to? Berarti kurang lulusnya berarti kirang pinten tahun malih, Om? Kelas 4 SD ngantek lulus kelas 6 apa lulus kuliah? Lulus kuliah. Kuliah ya Lah garek sampean sok kuliah apa gak? Kuliah toh putrane Pak Didik kok. Kuliah. Ora, mboten kuliah kok Wis gak usah kuliah. Kuliah, iya bener. Pokok kuliah ngentekne duit, ya. Wis pokok esuk Dadi wong sukses ngono wae. dadi wong sukses. Heeh, pinarak dhisik. Wis. Pinarak sik. Sesuk tangane kan bar disalami niken ta. Dibuntel plastik ya, Le. Nyapa? Pen panggang bekas terus, ora iso ora usah dianu dibuntel Lah iso plastik. diketok ae kok Hei! digora. Oh, ndak boleh kok. Dimuseumkan. Ditungake iso nggayuh cita-citane iso. Ya, amin. Jadi Tapi- anak yang sukses. Tembangin apa niku mau? Pangkur. Oh, tak kira anak yang sukses. Pangkur. Ya. Dimen budayang rembaka. Ditulis plak, dicatet Dimen Budaya Ngrembaka. Terus Masih nangling cahyane raka iki ketoke kok kaya Sandiasma to, Nduk. nggih leres Dimen Budaya Ngrembaka. Mas masih nangling cahya nira kaeksi berarti Dimas. Terus Nimas mesti kaning jantung terus kang saking Nimas mustikaning jantung entuk dening ni. Kenya ken bener. nggih Dimas Niken. Wah, aku sesuk tak gawe Sandiasma Mas Prih. Nah, rame iki. Terus. salawi rengrene nambang beksa wis cakup
komplite Dimas Niken Salindri Sandiasmo. Yasanipun sinten mriya? Niku sing napa nulis Nggih. lirike Mbah Sukron. Oh, Mbah Sukron Suwanda. Nggih. Wah, wis matur sembah nuwun. Wah, iki nggo semangat sampean lho, Nduk. Nggih. Menika Terus ya- sing nyiptakne niku nadane Bapak Cahyo. Oh, nadane niki wau. Nggih. Pangkur niki wau. Nggih. Sing Nino nembangane. nano, nino nano. Kuwi ora pangkur biasa to, Nduk. Nggih, ning sing nembangne Oh, yang menembangkan pertama. Iya, Oh, iya. ngaten. Keluarga seni kok ya. Heeh. Tapi tibake napa Cahayu tembange? sambung wanci dalu mawon. nggih. Sambung wanci dalu ki. Kok ngono wae? Kae sing piye sambung wanci dalu? Sing gedhe. Oh, alah, sing gedhe pangapur kita. Nggih, nggih. Ah. Nggih. Yo, buka celuk saking riku buat sedulur kabeh sing penduk parang rawuh, juga buat keluarga besar saka Pak Didi, ana Mas Gunawan sing saka Surabaya, juga buat keluarga besar Bu Tini, ada sing saka Jawa Tengah, Nduk. Karanganyar Pondok Parang Rawuh, berkahi kaki manten ini manten. Yuk. Sing gedhe pangapuramu Kang Mas papujenku jajan hatiku sambungku mung wanci dalu ngrupi dasarimu kalawan Akibate. Apa sih lho dadi? Tantak. Jan. Iki ya komplit iki padha karo reptane Pak Sukron Suwanda juga yang ini Cahayu. Ya, bacutke. Yo. Yo. Niken Salindri. Ketembangan sambung wanci dalu kaya ngapa nggambarke wong sesambungan asmara. Pengen duwe cita-cita anak kang Sulistyo ing Parto bisa nyuwara. Oh sinden. Ya. Den. Sing
Kunci dalu tegese kontake nek wayah bengi ya tembang iki. Nggih. Cobindo wong ya pundutan menika pirang-pirang panjenengan disuwun rawuh wonten mriki ngaturi panglipur sak bisa-bisane juga dalam rangka tasakuran dawuhing pinanganten Mas Iqbal kalian Mbak Febri ya. Nggih. Suatu saat sampean ya dadi manten ya supaya padha karo melu ndongake. Muga-muga Mas Iqbal kalian Mbak Febri menika atur turuntungan nganti kaken-kaken dalah ninen. Ninen kok nenen ku lak do rayan. Ninen nggih. Ninen gak aku iki mesti ngawur lho niken iki Mas aku. Panjenengan menika sok ya pengen rabi ya sok. Kula. Nggih. Nggih. Pengen dibojo ngoten kira-kira pengrawit apa pemusik apa guru apa pegawai apa Bos. bos bos napa niku Bos batu bara. wah ora pereng kabeh kuwi kok ya Nggih bos batu bara, nggih bos minyak bumi, nggih bos sembarang kalir. wah iya ana wis muga-muga keturutan Nggih diratani. iya ana komplit pokoke bos kok diratani bose iki diratani panjen kudune ngono Nggih kan cita-cita to. iya wong aku ya cita-cita kok aku mbiyen cita-cita pengen dadi seniman alhamdulillah iso kasembadan Jobi tak selingi sawetara sampean ben ora kesel lenggah kene lungguh karo papah kene lungguh kene Iya papa. golek kowe ngadeg terus engko Krisnia kudu ngadeg ning sandingmu madake aku yo gedhi dhuwur lho nik ngono lek nyeluk nik rasaku ben ditembangke Dea ya nembang sing apik tembange mboten angel gawekno tombo kangen bisa Dea oh kula kinten nek kulino dahar tisu ya apa langsung tombo kangen mawon dhewe mawon apa ya wis jajal sekali tempo iki sing duet dudu gembul nanging utet sekali tempo utet Pak Prim mawon. dalem Sing lagu aku juga bisu. ora bisu ya rindu tingkah Pak Prim suarane sae ya. Lho, Kula Pak. nate ngrungokne sae. lho nggih no Pak Ning Prim luwih sae malih lek meneng. lah kowe iki ngawur Pak Prim iki dadi seniman wis suwe banget kok iya mesti melu cakra budaya iki cara tak olehi dadi wira swara wis sah-sah kentek kabeh tapi anu ya Mas Teddy utawa utet lulo le lole yo tak tung tak ini tak bagus ini set ngomong petuk pikir tali diri tembang dan lakune kalung le mik mulai le Makasih. Gamelane. iki jenenge gamelan sapa ngerti kapan-kapan tanggapan ning Filipina apa ning Suriname ora perlu nggo gamelan cukup kanca-kanca dijak wis beres dadi GC iki nduk gamelan Cangkem. gamelan cocot yo gamelan Ya. lambe lah GL Bagus sekali. Nanti lagu terakhir aku mau pakai tutuk-tutuk kalian aja ya. lagu kayak pirang rambahan nih sermu Hmm? lagune 3. pirang rambahan 3 rambahan Iya. wah ya cah-cah ya sesuk langsung Nah, katanya kalau di Filipina, kalau di luar negeri bawa ini aja, orang-orang aja, jangan pakai gamelan. iya karena mewakili gamelan nangkin mesti Ya, ngenom iya ya iso makanya pakai itu aja. Bagus sudah. aneke pas sing balung ngendang barang ra apa-apa ngenong ra apa-apa ngegong mek ra apa-apa bareng sing nyiter mesakne Ya enggak apa-apa namanya si juga terek lho kreasi. dek iso kecun kecing mek ngono tok kecing ha sing rebab malah delap ngenge ono mangga ngono aku iki tak jenengne piantun jumeneng kaya rebab kok kaya rebab Rebab niku lho, Pak. betul
gede dhuwur lho Om jenengan lek besi iku Loh, lho. apa rumangsamu ra iki gedhe dhuwur ndak? Sameter kotor. Ora kotor. Reget aku sak meter piye to Lah iki. kula kita dhuwur. bayangan kula lek sing niku tirase mami wau gede dhuwur sebelahe apa son ni? Heeh, sebelah son kuwi gong sing gedhe dhuwur iki Sebelah gong. son sing niku kula kinten sing niku lah ndamel blangkon hitam niku. Walah, kuwi anu no genahno Johan no. Nggih kula kinten lek niku. Niku bengi iki tak kon leren sik ning kono karo Senggak karo nyepoti iki, ngono lho. Hati-hati lho, hati-hati lho. Maksudnya suaramu tokno cah bagus. Mumpung sowan Pak Didik. Nggih mik aja. Sapa ngerti Pak Didik iki guru lho. Sapa ngerti engko kowe bar wayangan bengi iki sesuk dadekne kapur. Nggih nulis. Kok yo kapur lho Pak. Lho, kapur iki putih lho. Kapur berarti barus. Kapur barus. Padakne dendeng tikus ya kapur barus. Tikuse ora wedi karo sampean. Wong padha ku awake dhewe kanca. Iya itu kan sejenis kamu. Ora. Iso mbuak. Lho kene kon guwak niken wae kon guwak apa enggak iso. Blangkone ya apik. Ya. Kayak wong nyolo. Jangan kayak Abdi Solo. Abdi Solo. Kene kok Solo Abdi iki Solo. piye? Ning bagian resik-resik. Oh iya. Pacakan kene kok Abdi Solo. Dadi Lho niken iki sabane Solo kok. Ya sing kulon kali no. Apa? Apa? Ngayogyakarta. Oh. Ngayogyakarta. Oh, Solo ra gelem Ngayogyakarta. Oh iya. Dadi apa sirmu? Anu pekatik. Ya padha ae kok ya. Upama duet karo niken apa? Lintang asmara pripun? Wis lawas. Lawas oleh golek sing anyar lah. Wong Ngayogyakarta, Lintang Asmara. Ngoyo Wis diomongi nggih mik aja mikmu nyantol. Nah, ora aja omong. Ya wis rasa nggih mik. rumah samu untune nyawet ngene apa piye kok ya nyantol iki lho. Iki Kaya pancing no apa piye Aku kok kan ya. saking tresnaku ning nggone sampean. Engko mike nyantol lek. ora kok nyantol paling nek Lara. kolu. Lara, ngono kuwi aku wis tau ngrasakne pas aku kae nggih behel. Iki ya gawe behel dek kawan. Malah dingi arek ngebel kleru kawat 15-an aku. Terus? Resik ning cangkem. Lah ya malah penak no rasa wahing. Heeh. Rasa Lek mangan. pamane mangan leren kunyah ta lek enek untune. Lah lek resik kan malah ora usah dikunyah, langsung dilek. Ben sangar, kowe ben ora dilokne ini kan untumu gantine untu ondo. Gantinen. Jane untu apa pemean. Rasaku. Apa tembange cara nembang karo niken? Ayo. Wong ayo Kowe aja Jakarta. mateni aku dugian. Dek lek mentelengi kancane malah lucu lho, ora medeni lho kowe iki. Wis lintang asmara niku mawon. Apale nggih niku kok. Moh aku liyane kuwi. Lah apa? Kowe sayang iki karo niken. Ya Allah. Blangkon kok kaya kopiah dijak-jok-jakjokne. Aku lek ora ngene iki sing omah kudu tak pateni ya. Lah sapa sing ning omah wong kowe rung ndek bojo? Sing arep kok pateni sapa jajali? Aja ding streaming delok iki. Ora ampun, pokoke teko omah. Niku sampun gadah garwa. Dereng angger ngesir wong. Dek iki angger ngesir wong no kleru gendruwo sing disir. Dadi panggah kleru kok ngono. Liyane Lintang Asmara. Liyane Lintang Dudukan Asmara. kabuka biksanmu, aja mung Lintang Asmara. Sembarang lagu iso iki Duet apa? karo Niken Salindri percuma lek mung Lintang Asmara. Lintang Asmara iki Pupuse nelongso mawon. Aja pupuse nelongso. liyane pupuse nelongso. Liyane kuwi termasuk level terbentang. Wis anu carane tembang kepenaken. Iya, heeh, kepenaan. Dah yes sing angel lek no. Nah. Apa? Gembus asmara. Apa gembus asmara iki? Gubuk. Gubuk ta? Malah gubuk asmara. Kuwi- Kuwi ra kena dige duet. Kuwi tembang tunggal. Heeh. Liyane gubuk, Liyane gubuk. Wis ora usah nyanyi. rondo kempling. Liyane rondo kempling. Wah, kuno. Ayo. Gulu pedot lho pas. Arjuna. Lagu apa kuwi Arjuna? Gulu pedat isa gak gulu pedat sapa? Namine wae sinten, Om? Niki
namine Kutet. Teddy sapa jenengmu le? Pawukir. Oh, Pak Wukir, celukane awu. Heeh. Iki dalang lho, Nduk iki. Iki dalang wis tau dalang iki keburukan wayang ndek semaput. Lah wayang gowedi. Ya, nembangno apa? Niku wis lintang asmara ngono. Heeh, manut. Nyapa udah nyebutnya mantan-mantan kuwi nyapa ta jane sirik bae. Niken ki wis coran wis kenceng kok saiki ya. Wis kenceng tobat salat terus. Angger teko dok lho mriki takon niki kiblate pundi nggih. Oh kono, oh nggih mpun. Ya wis takon tok ae. Ya mung genahke ngono iki. Enggak tembange napa niku Niken? Nggih, jajal Mas nadane D. Oh iya Hardi Rayu Niken. Oh, yo kaya blek kok. Mas, sampean meneng asik ya, Mas. Terganggu. Iki wayahe musik. Rungokno. Wis. Rungokno. Rungokno Det kowe sapa ngerti? Kowe enggak kon moto kancamu? Napa? Mumpung metuk Niken foto. Ya, foto ya. Ndang, di HP-ne, di HP-ne. Aja malah. HP-ne Mas Kutet di HP-ne. Wis, aja timbang kowe kok nggih cetek geni ning. Mau foto lho, iki streaming lho malahan. Oh iya. Ayo, ndang kok gek Malah ndang. kok nggih cetek. Malah Ayo. kok nggih cetek geni. Di HP-ne. Lah bareng Iman lho mumpung Niken. ketemu aku ki aku. bareng jejer ngono kaya kowe nyangking kentongan lho rumah aku. Sek. Anu aja cedek-cedek engko dadi anu ki barang kok dadak nakal barang ki. Kok ya ngerti nampek barang. Apa nih sing nakal? Adikku. Iman kuat impron kuwi lho sing ngeratek. Jare Kutet tak ganti Imron jenenge. Nanya apa tau roh kok omong sakmu ngene. Wah. Ya rayunen coba jajal nembangon Niken. Kurang dhuwur Mas Bae. Mayor. Utet jan ngipi apa? Aku cara dadi utet digandrung Niken langsung marem langsung koprol cara aku. Koprol. Lah iki lek normal, lha niki abnormal lho. Aja to. Iki dalang lho Nduk, iso ndialang suluke. Wah, dawa. Jajal, mengko sampean dalang-dalang sithik-sithik wae engko lek menawa aku terpesona karo sampean. Terus sampean tak dadekne Anu. asistenku. Dadekne apa? Asisten. Asik. Hubungane apa dalang karo asisten iki? Lah sapa ngerti kan yo Niken ning wayangan terus. Heeh. Ya, jajal. Yo, terusno. Iki tembang apa to, Le? Halo, Tembang apa iki? weh jenengan niku kok tembang ngeten niku kok mboten semerep niku. Apa judule? Niku mau ninggal katresnan yo. Sampean tak pateni tenan lho tinggal ngene. Hah? Iso enek Kadek mau aku wis berusaha sabar ngadepi sampean. heeh. Kok koyo ngene wis jelas-jelas tombol kangen kok ijek panggah ninggal katresnan. Senenono, Nduk, senenono. Iki judule Tombo Kangen Senenono. Anumu nyemprot. Dheke karepe digagah-gagahane dikuweneni ben ketok gowedi lah kok malah kaya gerih. Lah dikenek-kenekne. Ayo judulnya iki mau apa? T-Oto M Tom Tombo kangen to. pinter Alah, 100.000. aku tau rono. Ndi? Tombo kangen kok judul lagu kok tau rono. Oh iya. Ayo ndang nyanyi kuwi ya, Mas. Mas Kudet bisa? Mas Kudet bisa lagune? Piye?
ta, mangkane fokus ning aku, aja fokus ning sinden, aja fokus. Menang. Kowe iki aja nyawang njaba, nyawang niken tok iki lho. Tamat. Omong ki fokus nyawang aku wis genah ora? Sosok Lah terus mosok arep dalang ngene, terus kanca-kancane do muni terus arep nyawang kanca-kancane. Kowe iso Jenenge dijeb dalang ki niken. fokus ning gone wayang, fokus ning lakon, fokus. ya ora Genah mesti. ora? Kus ki ora kok. Orang itu kus disuruh nadi fokus itu tonggomu sangat itu. sulit. Nah, Sampeyan bro. kudu fokus. Ayo, saiki fokus belajar. Belajar apa? Belajar. Belajar Nembangon. Wis kon belajar iki TK apa? Lho, tembang iki lho kok TK. Ora terus TK tok, kabeh semua orang semua umur itu harus belajar semua. Belajar itu tak Mas mengenal, Yo, Pak. Pak Waktu. ngene iki wis Belajar. pinter tapi tetep belajar. Ayo saiki sampean belajar. Dek kelangan teng ali-ali. Jajal. Apa yang ngerti suarane sampean? Ya. Kelangan. Yo. Anu ya Mas, idonono. Idonono ae lek dhek kaya ngono. Kayak ndowlaken. Yo, nembango jajal. Terokno niken lho, Dik. Dek kelangan. Males. Piye? Dek kelangan teng ali-ali. Yo. Ora dek. Ya iki. Ayo. Bro. Nyanyi apa? Nyanyi apa? Yo. Yo. Dek gelang alit ali-ali. Gelang anting ali-ali. Sik tok gelang anting kok ali-ali iki lho piye. Lah kan enek gelang, enek anting, enek ali-ali. Wis Ya, ta manut ngono aku. lho, wae. macam Manut gelangan aku. anting. Manut aku. wae. Manut Manut iki aku. bener iki. Ya Allah. Sak tuli. Nah. Sak beli. Kanggo tombo. Kangen iki. Kangen iki. Kangen iki. Tutuk nane. Piye Tutuk to? nane. Sik to. Tutuk nane. Oh, iki bener nang ngono lho. Tutuk nane. Masa arep nyanyi korban das. Ki. Anu, Pak Didik niki enten Jasara Harjane napa? Ki. Sambel jas gitu. Sebelum aku memulai Om, Heeh. sama harus di BPJS apa Gong? Hah? Harus di BPJS Gong. Lek BPKB anak aku kok sabetne ya. Sama aku lek BPKB. Iya bar ketilang iku ya ruwe. Nang. Yo. Sak dulit kang ketemu kangen iki. Pras. Sapa sing ngongon pras? Sak dulit Kok kono to? kon pras bareng. Sa- Sa Kok pegel ngono lho karo aku iki. Enggak. Enggak wajahmu pancen wajah megel nih. Sak dulit kang ayo bareng. Sa Kita harus bareng-bareng. kanggo tombo kangen iki. Prasasat mimpi durung buta tangi. Kok buta tangi. Rasa kangen wis bisa mari. Bisa ta lagune? Ora. Apik ya niken suarane apik. Sae. Bijine piro? Wis Bijine 8/1000. Kuwi ono iki sae suarane. Sae. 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 Aja Mas, aja banyolan ngono kuwi. Aja ngawur iki Kedaden kan maneman. ya kesakne lho. Ya Allah. tembange manut panjenengan. Ya. kuwi mau lho lintang asmara. Aku aja angel lagi. Awale mek kuwi lho. Mbok ya Sesone lek arep ketemu Mbak Niken Salindri kudu ngapalne 10 lagu, list lagu terbaru, oke? Heeh. mbok cekek elek lho. Aja nganti cekek wong kowe iki wis elek kok dadak dicekek barang iki Oh lho. iya. Mbok cekek blegek ngono lho. Piye Lintang wae? asmara lintang. Ya. asmara.
ting ting tong. Nah. Siang pantara. Yo mangap sing ngombo, si wis sa ding, sa sing ngombo sa. Lek sa ngombo. Buat penonton wonten ing Sumber Arum. Iki Rol ral kok. apa ora? Rol ya, Dok. Ral. Rol iki roman ketoprak pinter lho iki. Wong ayu. Yo, ketoprak iki tau dadi kentongan ya, Rek. Ayo. Wong ayu. Los. Tresnamu kinarya tamba. Susah jrok ning batinku. Wes cengkok lho. Itu namanya cengkok fales-fales diledek ini. Bukan. Itu apa? Cekok nyelurut. Dadi golek karo goleki ngono. Iya. Enggak apa-apa, lanjutkan. Wong Wong bagus antep dilembangkus akah. hatimu tresnaku tulus rening kalbu. Yo, Le, action. Senadyan Tangane. Banyu Niken kaya nyekel copet. Pura bakal sirna. Senadyan nyawa ancat saka raga wis tresna ra bisa Oke. Gak usah ndredeg. Ora usah nyangon Wes, iki, ora Ken. usah kaya Ora usah nyangon iku rumah aku petuk kok. tak sai sangu turu. Wo, tak kira anggar petuk wong ayu arep Mas nyangon. Kutet, Dalem. makasih banyak ya. Iya. Semoga sehat selalu panjang Amin, amin, umurnya. Amin. Semono kowe ya, Nduk. Wah, nduk. Lah tuh anane tua kula lho timbang. Ya. Kowe tuwa. Nggih. Kowe wis tuwek, karo mbahmu tuwek ndi? Sangke tuweke ning jeding tiba ping 4. Diamini anu Aja cah-cah. to. Ngawur rek. Mas aku oke terima kasih Cak Bagus pinanak dhisik. Mula ora takon lungguh nek niken ning kono bakal ning ngarepe niken. Aja wis sopane ora jamak. Dek tau sopan ngene Roro. Monggo ngarepe lawang kejaduk brok. Mas aku. Menika pokoke semangat selalu buat pinanganten kali juga Pak Didik Nggih. sekeluarga Mbak Tini. Nduk, Nggih, dalem. iki nek sampean tak porsi tak kesel ben dikancani iki ya, mamahmu iki ya. Nggih. Wah, jumenengan nembang wong loro manut sampean tembange. Ha. Engko bar kuwi kek leren. Nah, niken iki nembang ping 15 lho ya kesel to. Nggih, mboten, mboten. Iki tak kancani Utet iki ora kok nembang ning golek hiburan. Oh iya, nggih. Utet menika seniman dalang lho, Ndek. Tahu suluk iki anu ya. Dik. Nduk kok Dek. Duk karo duk dadi Dik. Heeh, tungno. Gling. Wis kuwi sepote rasa dawa-dawa. Wis petungo karo Mas Kutet niken iki. dilis ya, sok ben bulan depan depan nggih ketemu malih ta nggih. Oh iya no. Ayo. Kowe kesandung muni apa? Bareng ngelokne Utet kaya Mboten iki lho panggunge jembik. Oh. Anu rada lega. Tapi Kapan kepanggih malih? neng Malang nek ora kleru ya bulan September iki lah. Dilis ya Mas lagune. Engko tak WA, ya. Heeh, Utet. HP Tet. HP-mu aja modal ben di WA. Sing tak WA Patrick tuh ben dipasrahne Mas Kutet ngono Mas. Wis manuta anu tembangin apa wong loro iki? Manut tembang kekinian juga boleh, tembang lawas ya. KSMW. KSMW. Wo Kusuma Wicitra. Heeh. Wijaya diaturke monggo pinarak rumiyin Cahayu. Ning garing-garing sarira tetembangan iki mau tak sengaja tak dobelke men ora kekeselen. Oh iya. Karo mboke cah-cah.